wong nedya puruhita Permati padha kanthi raharja sowanmu Permati. Kula nuwun inggih Kanjeng Ibu dhateng kapundi paring perbaginipun Kanjeng Ibu bekti kula mugi konjuk Banget panarimaku kowe ngaturake bekti Permati. Yayi Margana padha raharja Koko Prabu nuwun dhateng kapundi sungkem kula katur Koko Prabu. Ya Dimas Harjuna wis ndak tampa. Kakang Mas bekti kula, Kakang Mas bekti kula. Iya Yayi, kembar kemanikan wis ndak tampa. Sawise satata nggonmu ngadhep Permati, daya-daya punipun mundhut pawartane anggonira kulup sowan mring pertapan Saptawarga kepiye dawuhing ngeyang kulup. Kula nuwun inggih Kanjeng Ibu. Pareng kula munjuk atur wonten ngersanipun Kanjeng Ibu. Nalika semanten ingkang putra sampun marak wonten ngersanipun Kanjeng Eyang saha ngaturaken purwa madya wusana dawuhipun Kanjeng Ibu. Paring dawuh saking Kanjeng Eyang, Kanjeng Ibu dalah Koko Prabu dipun lepataken menawi ngantos nguwatosaken dhateng lekasipun Kakang Mas. Ketingalipun bodho namung sejatosipun Kakang Mas menika pinter ingkang tanpa meguru. Malah keparingipun Kanjeng Eyang, Kanjeng Ibu dalah Koko Prabu tuwin para kadang katuran hanekseni. Antawisipun Bapa Durna kaliyan Kakang Mas Bratasena menika limpat ingkang pundi? So malih Kanjeng Ibu lelampahan nalika menapa Rama Penemban Begawan Durna menika damel cintrakaning para putra paduka Pandhawa. Pundi ingkang dados tuduhing Bapa Penemban Begawan Durna inggih ing mriku papaning kamulyan ingkang tangih jalma anggadhahi. Menika Kanjeng Ibu dawuh saking Kanjeng Eyang. Permati, sapa wong ingkang ora kuwatir menyang ati? Sanadyan Begawan Durna pendhita ingkang limpat nanging kabeh ki mung kari manut karo kumpulane. Monggo saknyatane pendhita Durna tanpa pisah kelawan Kurawa. Permati, lelakon kang wis kelakon tetep tak eling-eling. Kaya ngapa makartining Kurawa nggone budidaya bakal nyirnakake anakku kabeh. Aja ta dewa mayungi marang anak-anakku mbokna wis bakal lalis duk nalika semana. Permati, apa kowe ora kelingan nalika jaman diobong ana tengahing bali? Apa kowe ora kelingan nalika jaman Bratasena dipitenah dening Kurawa? Kabeh iku ya saka pakartining para Kurawa nggone ngajab marang patimu lan patine sedulurmu kabeh. Aku ora bakal nguwatirake lekasing Pendhita Durna yen pancen Pendhita Durna ora tetunggalan karo Kurawa Permati. Monggo aku ngerti wataking Prabu Duryudana sak sedulur. Sewu dalan diliwati nganggo srana apa wae dianggep
iku sawijining pakarti ingkang becik uger bisa nyirnakake Pandhawa. Mula Permadi kurang padhang atiku lamun to tanyumurupi Kengraka Bratasena bali mring Raja Ngamarta. Iya Dimas Permadi. Sanadyan wis antuk dawuh saka Eyang Penemban mengkono, nanging becike Siadi tumuli sumusula Kengraka. Aturana kondur menyang Praja Dimas aja banget nggone kepi marang Rama Begawan Durna. Koko Prabu, Yai Permadi apa? Kepetenging negari Ngamarta menika mboten badhe wonten ingkang saged amaringi pepajar. Karana nuninggih dilah ingkang pinangka amal jari swasana. Obor ingkang saged majaraken Praja Ngamarta kaasta Koko Prabu ing Dwarawati. Ingkang menika sedaya lelampahan ingkang sumandang wonten ing praja. Mrih pajaripun kinen masrahaken dhateng Koko Prabu ing Dwarawati. Ing mangka wektu iki Koko Prabu Dwarawati kaya durung katon rawuh menyang Praja Ngamarta. Unta gagi kongkon ana adimu kembar supaya swanyang Dwarawati enggal karepen madhangake pikiranku Kunto. Seranane wong yen luhung petah lopo kurang kuling aling olah sapnika yen wacana kudu manis mureseng seneng sasana samaning manungsa kami ana angin semilir nempuh pendhapa negari Ngamarta iktiku pangaribaning Raden Bimasena kang prapta mring pandhapa Ngamarta. Kagoto inggalih Prabu Punta ingkang ibu dalah para kadang. Sigara kapiyuk angrangkul dhateng Sang Bima kang nembe prabdi. Katingal kenceng genyong gondali dawi Kunti mring wentesipun ingkang putra Sang Bima. Prabu Punta Dewa Sigra angrangkul bebangkeaning Sang Werkudara hatan kantun Raden Permadi. Sigra anubruk mring pepangkonipun ingkang Ngraka wondene Sang Nakula Maradyan Sadewa. Sigra anyandak marang astanipun ingkang Ngraka anedahaken raos kangenira ingkang Ngraka. Aku mangkono wijiling pangandika Sang Ratu Jimat. Anakku nggih, anakku Bratasena. Kaya kejugrugan ukir sari keblabaran samudra bunga ing atiku. Dene aku nyurupi marang baline anakku Bratasena. Abu Kunti marep kakangku lenggau kang prayoga jlampurung lungguh kang penak kembar jono tanganku.
Yahning kaloka kadi langit mambang tanpa wulan upamaneka wintang kaliwa kusuma yasmawur lumarang kadi Jolodo Dimas Bratasena Winantura Harja tekamu Yayi Wah, mbarep kakangku ya wis ndak tampa banget panarimaku. Bahasaku katuro. Ya Dimas Werkudara sing sun tampa. Pangabekti kula Kakang Mas. Lah, jlamprong ya wis ndak tampa. Bekti kula Kang Mas. Sungkem kula Kang Mas. Wah, kembar-kembanian ya wis ndak tampa. Bratasena anakku lanang ya nggih. Wis dadi nabaripun ibu. Menawa sira bali kanthi slamet ora ana sawiji-wiji. Ayo nggih, kowe tak kanthi jajan menyang pasar Gedhe Wirata. Bebarengan karo keng ibu aku pun jinten yo nggih karben diweruhi dening bebrayan Ngamarta. Yayi Bratasena balimu wis ndak cawisi dampar kencana Dimas negara nggonana. Ngamarta kuwasanana yayi pun Kakang trima ngabdi marang Siadi wae Werkudara. Kakang Mas kepareng sawetawis wekdal kula dherekaken kundur dhateng Madukara. Nyemenekaken penggalih weningaken cipta Kakang Mas kepareng apa duka nampi anggen kula lelados. Kang Mas, monggo kula dherekaken kundur dhumateng kasatriyan kula Kang Mas. Kula sampun nyawisaken sedaya sesaji. Sesarengan kelan kadang kula sedewa munjuk syukur dumateng Gusti ingkang karya jagat Kakang Mas. Sasampunipun mekaten tumuli kula dherekaken niti jajan nuninggih bengi sakjawining laladan negari Ngamarta Kakang Mas. Wah, kundi piuku mbarep kakangku jlamprong lan kembar. Apa satapi kuwi padha ngwatirake marang kahananku kang saktemene ora perlu dikuwatirake. Anggonku lunga saka kasatriyan. Anggonku suwe ora sipa napa raja. Sabab aku duwe karep kang durung kasempatan. Wah, katon padha ngwatirake marang tumindakku. Aku lunga ora lunga nglalu. Aku lunga pengin wimbuh undhaking kawruh, ngudi undhaking ngelmi. Betah apa dataku lunga dinadari kaya mengkono. Tinimbang monggo jajan yang pasar gedhe. Turaing donyamu waratakno karo fakir miskin kang ijik mbutuhake pambiyantumu. Lan barep kakangku aja kleru tampa. Aku lunga saka praja ora sabab nggonku ora dadi ratu. Lan aku ora pisan-pisan milik palengganing barep kakangku wong kuwi dadi ratu sing nyengkuyung aku sak sedulur. Barep kakangku Lestari jumeneng nata. Aku tetep ngembani nderekake karo barep kakangku. Jlamprong.
Aku ora maido yen kasatriyanmu becik. Nanging kahanan kang becik aja mung ana tata gelar, nadyan batin ya kudu dibecikake. Kula aku mapan panggonan kang becik yen batine ora becik. Aku trima turu ana sak ngisore ngempyak kang ginawi saka godhong tebu. Wah, kembar. Yen pancen kuwi ngunjukake syukur aja mung jroning bungah wae. Nadan kahanan kang susah, sira kembar aja kendhat nggonmu manembah marang sing gawe urip. Awit yen mung anggonmu nyukuri marang sing gawe urip kala-kala ki ora becik. Yen pancen wis ngidhep marang agamamu kudu mok tindake sekabeh nguruku ning agama kang ana. Bratasena, Kunti buku apa? banjur wigatine apa dene kok banget oleh mreraketan kelawan Begawan Durna Bratasena? Sumurupa Kunti buku. Hanane aku raketan kelawan Durna bapakku sabab ngrumangsani aku iki dadi muridé. Nalika semana aku njaluk diwedharake kawruh kasampurnaning dumadi. Wis diwejang apa durung? Durung. Bratasena, yen pancen Siadi kepengin ngundhakake kawruh kurang pinter apa yang penembaning Saptawarga? Wis diwejang apa durung? Durung. Bratasena, yen pancen Siadi kepengin ngundhakake kawruh kurang pinter apa yang penembaning Saptawarga? Yen pancen Siadi gegulanging bab kaprawiran kurang lantip apa Koko Prabu ing Mandura? Yen pancen Siadi olah kawaskitan kurang wasis apa Koko Prabu ing Dwarawati? Pagine ya teka Siadi banjur konjem marang Begawan Durna. Wong kang swita, wong kang meguru ki nuruti marang anteping pikir. Nadyan ana guru kang ngungkuli dewa pinter yen pancen murid ora mantep ora bakal bisa nglebokake piwulanging guru. Mula nggonku swita nuruti marang atiku mantepe menyang sapa. Nadyan aku ora maido marang kepinteraning abiyasa kakekku kaprawiraning Baladewa kakangku kawaskitane Kresna kakangku, nanging jroning wektu iki hanteping atiku kepengin swita Durna bapakku. Adat sing wis lamun ta dilambari rasa mantep macet kuwi bakal ketemu kang Denupadi. Nyatane sira kulub durung diwedhari apa kang dadi penjalukmu? Hanane aku durung diwedhari sabab sesajine durung komplit. Apa sesajine nggih? Bakal diwedharake kawruh kasampurnaning dumadi menawa aku bisa mujudake ingkang sinebut tirta pawitra dimah ning suci, ya banyu prawita suci. Mula dina iki aku arep golek banyu prawita suci ya tirta pawitra dimaning suci. Nanggone ana ngendi kula? Mapane ana jroning segara. Mula aku njaluk pamit arep golek ana sak jroning negara. Awakku surung tiwangkara kingken lur manguswa kang layang om
donya ilang manis watanan nirandu kumel kuceng ramnya maratane marang saliranipun malas dening lutira kalangwang ngekono kang sumirat Pratasena anakku kang tak tresnani yo nggih kowe kena nduyung Pratasena kowe dikemat karo Begawan Durna Pratasena mara pikiran kang wening kulup kowe kok bakal nyemplung marang matianing samudra wis cetha lamun sira kulup diajab patimu Pratasena sadurunge kowe mangkat aku luwung paten ana dhisik Pratasena anakku nggih kowe aja banget nggon mungguku karo gurumu wis cetha menawa gurumu tinumpak anti ning angkaraning Kurawa wis ora murni maneh piwulangi Pratasena kowe aja mangkat ya nggih adikku di aja mangkat ya di sapa kang ora ngerti lamun Tamjur Segara iku padha karo anganyet tuwa Pratasena mesakno pun Kakang Yadi mesakno Kanjeng Bulan mesakno para kadangmu kabeh Pratasena yen to Siadi mentala ninggal para kadangmu gawe Kanjeng Ibu ora ana gunane nggone pun Kakang urip ana ing Praja Ngamarta Pratasena Kakang Mas kepareng emut Kakang Mas sampun lajeng semengko nuruni dhateng parentahing Bapa Dwija ingkang boten sakmestinipun dipun lampahi. Kakang Mas Kendelo semanten kiwala anggen paduka meguru dhateng penemban Begawan Durna. Kula nderek Kang Mas. Kula inggih nderek Kang Mas. Kula mboten purun kantun Kang Mas. Kula ingin mboten purun kantun Kang Mas, kula badhe nderek paduka Kang Mas. Pratasena ora mesake karo sedulurmu Pratasena, kowe aja mangkat ya nggih. Golek guru liyane Begawan Durna wae kang jujur tumindake kang suci atine Pratasena. Wah. Mengkono sing dadi pangantikaning Prabu Kundi. Aku arep takon karo Prabu Kundi. Kowe duwe anak aku tok kudang apa? Kowe dadi bocah kang utama, dadi wong kang perwira nuhuni marang kasatriyanmu Bratasena. Yen pancen aku dikutang dadi satriya ingkang utama,
Apa aku bakal utama jenengku yen nganti aku nglincati marang kesaguhanku. Wah, ora perlu nguwatirake aku. Yen kowe sida mangkat aku patenono dhisik Pratasena, Pratasena. Adikku aku ya patenono wae ya Di. Kakang Mas parenga mesakaken dhateng kula Kakang Mas. Kula nderek Kang Mas, kula inggih nderek Kang Mas. Ya. Yen pancen aku ora ento mangkat. Ora mangkat, ya wis ora mangkat. Wah, sing kaya ngopo tak botke ibuku tinimbang wong liya. Pratasena, apa? Lahir batin ucapmu nggih. Iya. Marga kowe pepundhenku mung kari siji. Wong tuaku mung kari kowe, nek ora nggugu banjur piye? Wis lenggau. Aku ora bakal mangkat. Ora Pratasena mengko aku ndak mau apusi. Ora. Wis kendana nggonmu gondheli dodotku. Aku ora bakal mangkat. Endeng kene wae. Wis kono lungguh Kang Prayoga. Pratasena, yen pancen kowe ora mangkat aku bungah hatiku Pratasena. Tetepe kowe dadi anakku kang sejati ngeman karo uriping ibumu. Adikku disyukur bagi sulamun Tosyadi ora mangkat. Kelo bungah rasaning pun Kakang Bratasena. Ya. Mati kendana nggon nggondheli dodotku. Nurin inggih Kakang Mas rak mboten saestu tidal. Ora, aku ora arep mangkat. Kang Mas mboten estu tindak. Ora, aku ora arep mangkat wis kono. Lenggau Kang Prayoga. Ora nggih aku tetep dedepe ana kene wae yo nggih ora doh karo kowe Bratasena. Iya Dimas pun Kakang ora bakal adoh karo si Adi. Wah, isih sujono karo aku. Aku ora mangkat lenggau. Iya nggih wis ana kene wae yo nggih. Wis aku ora ngencengi nggonku nggondheli. Iya Bratasena aku ora ngencengi nggonku nggondheli. Katalika kaya mangkono. Saya kendo. Nggih Sang Ratu Kunti anggon dari dan dadosipun ingkang putra semantun ugi Prabu Punta. Angwali mbawa sekedhik anggenya hanggondeli dhateng wentesipun ingkang rayi. Sang pamadya dhateng kantun uga sampun ngendheni anggenira hanyepeng astanipun ingkang neraka. Sang Pinten Tangsen uga wis ngwali gaya nyepengi dhateng sukunipun ingkang neraka. Mulat nganan mulat ngiring Sang Bima. Ing mangke dupi wis karaos kendho ganyang gondali kang ibu dalah para kadangira. Wis dadi wataking Bimasena. Lamun darate kesaguhan ora watak amblenjani janji. Angungkiri marang kesaguhan. Dadak saka manembah patung lan kang ibu ya beda saking matyaning praja. Kang ibu lan para kadang tinipataken sikur babas Sang Bima harsa nuhuni marang kang dadi janjine. Rebah aneng pendapi Sang Ratu Kunti rinubung dening para kadan. Ketina kampaka Sang Ratu Kunti deres wijiling waspa saking Prabu Punta lan para kadanira yayah dimeres. Wis mempurung Sang Bima sabidaling Sang Werkudara
anyarengi dhateng praptaning Alendra Dwarawati Prabu Sri Batarasna teka mangkono wijining ngatur Alendra Dwarawati. Yayi Prabu Kunto, monggo Yayi lenggah ingkang prayogi. Wonten menapa Yayi Prabu? Nata Kresna alon ngandika duh Yayi Prabu Haywa sungkawing tyasa lairine Raki Harya Werkodara Dadi kena pangapus tingkah Kurawa Citra Denawasra mring Bathara Luhung wong Nadya Purhita kula nuwun amit pasang Kalimantabi sinebeta nyilodoni kalepatan tulah manuk Yayaji ingkang ngraka ingkang marak wonten ngersanipun Yayi Samyaji. Duh Yayi, Bibi Kunti menika wonten menapa Yayaji? Koko Prabu, kados pundi menika Kanjeng Ibu Koko Prabu? Nalika semanten Kanjeng Ibu anganti-anti dateng wangsulipun Yayi Bratasena. Sasampunipun Yayi Bratasena wangsul, piyambakipun nyuwun pamit nuhun dhateng parintahing Begawan Durna. Arsa ngupadi dhateng pundhutanipun sinebat Tirta Pawitra Dimaning Suci inggih Tirta Prawita Suci. Mapanipun wonten telenging samudra. Dimas Werkodara pinenggak Kanjeng Ibu, kula ugi tumut menggak. Sekawit Yayi Sena nuhuni atur kula. Nanging boten ngertos bilih Yayi Sena ngupadi lenanipun Kanjeng Ibu kaliyan kula sekadang. Ngantos Kanjeng Ibu kaliyan kula sakadang kinipataken Yayi Bratasena duh Koko Prabu. Kados pundi lekasipun Rayi Bratasena Koko Prabu? Oh nggih. Menika ingkang dados gatinipun ngantos Kanjeng Bibi dawah Kantaka. Yayi Lembar, mara Kanjeng Bibi rinawat kang prayoga karbene ninggal jar panggali boyong manjing kraton. Yah ning talaga kadi langit. Mambang tanpa sulan upamaneka Bintang Toliwa Kusumaya sumawur lumrang dadi celata Yayi Samyaji kepareng ora kanto badhe munjuk atur. Nuninggih Koko Prabu kados pundi? Kenging menapa teka kirang kumandel penggalihipun Yayi Samyaji? Ngengingi dhateng perkawisipun kadang kula Werkodara.
menawi boten sila ing batosipun Yayi Aji dalah para kadang nguwatosaken dhateng lekasipun Bapa Begawan Durna ingkang ing mangke tetunggilan kaliyan Kurawa rinaos menawi makartining Begawan Durna sampun tinumpakan dening kamurkaning Kurawa boten nama aneh lajeng ing mriku ndawahaken satunggiling perkawis ingkang ujubipun namung badhe nyirnakaken dhateng kadang kula Bratasena. Rak mekaten Mbah Yayi. Inggih Koko Prabu. Oh ladalah. Yayi. Keparenga paduka enget. Bilih jagat menika wonten perang ageng. Cacahipun kathah namung ingkang dipun damel ageng menika wonten sekawan. Ingkang sepisan sinebat pamuksa. Kaping kalih Gujali Suta, kaping 3 Guntarayana, kaping sekawan Bratayuda Jaya binangun. Pamuksa menika yudanipun sawargi Paman Pandhu kaliyan Nalendra Pringgondani Prabu Tremboko. Nadyan namung sakebearing kathit namung saged dipunstani perang ageng sabab wonten Nalendra ingkang gugur wonten madyan ing Rananggana. Kaping kalih sinebat Gujali Suta ingkang ing tembe kibati kasembadan. Inggih menika yudaning bapa kaliyan Atmaja. Menika benjang badhe kelampahan wonten. Guntarayana ing benjang mugi badhe wonten saking piritaning tembung Guntur lan Yuwana. Menika benjang mugi badhe kasembatan wonten ingkang wekasan Bratayuda Jaya binangun. Inggih menika yudaning para kadang kula Pandhawa kaliyan para kadang-kadang Kurawa. Duh Yayi. Sakderengipun Pandhawa tumitah jangka sampun nyebataken Pandhawa menika icalih sedinten kaping 7 menawi dereng ngangkungi Bratayuda maksud kene dipun ajeng-ajeng mulyanipun ingkang menika Yayi kanthi lelambesan menika keparenga pitados dhateng purbaning Dyat ingkang Maha Agung kula kinten jangka boten badhe ngapusi dhateng titah tetep badhe kasembadan boten kita namung sak kebiaring kathit. Ing mangka wekdal menika Bratayuda menika dereng pojo-pojo ateges. Kanthi konjemipun Werkudara dhateng Begawan Durna, ing mriku mbok menawi saged ngandelaken pamanggihipun kadang kula Werkudara anggenipun ngudi dhateng seserepan hawit saking menika Yayi. Kalilakna ingkang dados makartining Yayi Werkudara. Kula pitados tiyang ingkang temen tumuli badhe tinemu. Sinten marai cidra wahyunipun badhe sirna. Mongko nyatanipun nujubipun Werkudara menika lair batos ngegulang dhateng kawruh kasampurnan. Nadyan dipun nenggokaken adanipun pitenah. Namung menawi batosipun Werkudara menika kothong tawi suwung. Duh Yayi, ing mriku margine badhe manggih kamulyan kadang kula Werkudara. Niat langening kawan iwana gelar banda muncar Dunlan dari kekoneng surem sorote tanpa dan Kasoran pacaring purnaming gegono Koko Prabu kados radi wonten srawong-srawong pajaring manah kula dupi kula nampi dawuhipun Koko Prabu. Yayi Permadi kula wonten dawuh. Nalika semana yang peremban paring dawuh apa tumuli unjuk nana ngersaning Koko Prabu. Paring matur wonten ngersanipun Koko Prabu. Dimas Permadi kepiye? Katemben ingkang rayi sowan saking Saptawarga nampi dawuh pitungkasipun Kangjeng Hyang. Apa dawuh Hyang Penemban? Negari Ngamarta menika manggih pepeteng. Namung istanipun ingkang asta pajar menika wonten Koko Prabu Ndwarawati.
Ngamarta mboten badhe pajar menawi mboten obor ingkang kastaka Prabu tumuli ingkang dipun nurupaken wonten ing mriki. Ingkang menika Koko Prabu kawontenan ingkang sumandang negari Ngamarta. Kula sumanggaaken wonten rasanipun Koko Prabu. Inggih Koko Prabu duh sang paningal sewu. Inggih Koko Prabu ingkang juru andum kabagyan. Goreh tentremipun Pandhawa dalah negari Ngamarta kula sumanggaaken wonten kersanipun Koko Prabu. Wangsulipun Yayi Bratasena kula borongaken Koko Prabu. Nata Kresna lan ngandika, "Duh Yayi Prabu hayya sungkaleng tias. Solairina Ki Harya Werkudara. Yati kena pangapus tingkah Kurawa Citra. Jenawasrah mring Bathara Wanegya Purwita. Yayah kejugurukan ukir sari keblabaran Samudra Madu. Gembiraning manah kula dening mangke wonten sabdanipun yang perembaning kang mekaten. Oh inggih to Yayi. Kanthi gegaran sabdanipun yang peremban kula lamun sakdermi tumindak ingkang menika Yayi. Sagah dereng kenamen silak mbok menawi kula saged budidaya mrih wangsulipun kadang kula Werkudara. Yayi Permadi kula wonten dawuh. Begawan Durna kuwi kajaba gurune Bratasena. Sapa maneh kang meguru Begawan Durna? Inggih Tri Paduka pun Permadi. Siadi uga dadi siswani kula nuwun inggih. Yen to pancen Begawan Durna kuwi tresna marang Siadi lan para kadang Pandhawa, dina iki Siadi ndak patah nemonono Begawan Durna. Yen pancen Begawan Durna tan bangkit mbalekake Dimas Werkudara, luwung Siadi uga nyuwun mati marang Begawan Durna. Lan pun Kakang ora bakal negake Siadi jen lumaku pun Kakang bakal ngawat-awat iso kedawan. Kula nuwun inggih mboten langkung ngestuaken dawuh. Enggal nyuwun pamit Yayi. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya Dimas Permadi mangsa bodho. Yayi nyaji kepangrakan inggih nyuwun pamit. Tumuli badhe ngawat-awati dhateng kadang kula Permadi. Inggih Koko Prabu. Karaharajaning para kadang kula sumanggaaken Koko Prabu. Kanjeng langit kelap-kelap katon kincanging sang malah gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayek
Sangking tias bali lumaris hanggandrung Raden Bratasena ingkang sampun miyos saking laladan Haringamarta arsa gegancangan manjing samudra neting raos arsa manjing dhateng samudra kidul wis dadi watak wantuning Sang Bima lamun ta lumaksana dhateng kersa nitih kataing titian nitih kreta pepes indening kreta nitih jaran pedhot kula laning jaran nitih gajah sempok gegering gajah karmane amung lumumpat Sang Bima ing mangke wis sangkep agemaning Sang Werkudara apa sandhangane ngagem pupuk masrineka jarating asem pupuk pinangka pratandha daya ngisep pangawikan marang Hyang Bayu Rinika jarating asem Werkudara budine ngrawit pindha jarating asem sumping pudak sinumpet mangko kawruh panunggaling Hyang Adipati nanging sinasapan ngagem pupuk masrineka jarating asem pupuk pinangka pratandha daya ngisep pangawikan marang Hyang Bayu Rinika jarating asem Werkudara budine ngrawit pindha jarating asem sumping pudak sinumpet mangko kawruh panunggaling Hyang Adipati nanging sinasapan pinter api bali binasakake Jayalaga jembar budine nglangut pindha Jalanidi anting-anting panunggul mani ing warih Bratasena padhang paningali datan kesamaran marang sawiji-wiji sang-sangan naga banda ula gedhe kang tegese karo saning senakaya kluraning nagaraja yen Bandayuda ora tak kalah yen wis prateng lampus ngagem kelat Baurineka bali bar manggis binah tekan kendhagane Kusuma Dilaga terus njaba lawan jerone binasake bawa laksana datan karsa ngoncati marang sabda kang wis kewedhar mangagem gelang candra kirana candra upa kirana wulan Sang Ganda Wakstrat Maja kawruhing sina sumana tindha wulan purnama siji blak padhang kang tanpa aling-aling kampuh poleng bang bintulu kang warna abang ireng kuning putih lan ijo maya-maya pinangka pralampitaning Pancandriya mayan kalapsa limang prakara ingkang abang marang kaprawiran kang ireng marang kasantosan kang kuning marang kabiran kang putih marang kasujen kang ijo marang kawicaksanan lolima bareng kanggone binasake Kusumayuda datan kewaran marang kridaning budi ngagem paning secindhe bara binelah numpang wentes karone Bratasena bisa mbedakake laksitaning Brata lahir batin bareng angkate sahari ratri datan kendhat kang kasan ngagem porong dapur Nagaraja pinangka kancing pranyata Sang Haryasena wis memet momot marang leksalega ing jagat saisine arsa lumumpat kairing barat pitung prakara giya mata aji Sang Bima paring saking sawargi kang Paman Gandamana aji Bandung Bandawasa ngungkal bener blabak pengantol-antol katingal padha kanan mancik sranda padha kiring mancik maja sanga sak yojana sak lumpatan
madangi jagat kok mungup-mungup aning sapucak ing wukir merbapak pang sumirat kena soroti ing surya mekalan gunung sang Anoman kacepur kadang tunggal bayu langening kalangiwan aklara pandamun jaratina nderek kekonang surem sorate tanpa adang kasor lan pajaring purnameng gegono imohan awang ing ujungan colo mengkoto para sedulurku tuwa tunggal bayu Kakang Mainaka Jajal Werka Kakang Gajah Setu Banda Kakang Naga Kuwara Kakang Garuda Mahambira ana apa Yai ana apa Yai ana apa Yai para ngopawarta menawa dina iki adikku Bratasena Guru Bekawan Durna kaparentah golek tirta pawitra di nanging didunungake mapan ana jroning segara malah kurang pawarta menawa dina iki Yayi Bratasena semangkat arsa njegur samudra lah ora padha karo nglalu Werkudara kuwi lah iki kepiye gandeng awak dhewe rumangsa duwe kewajiban ngreksa katmermaning kadangku bayi penutup dina iki aku bakal ngelekake kelawan Dimas Werkudara. Oh iya prayoga Yayi Bratasena enggal lelekna aja nganti banget oleh kanjem karo Bekawan Durna. Kakang Mainaka iya. Adat sing wis yen Werkudara duwe karep kuwi ora gampang dipenggak. Kula bakal tak coba. Kakang Gajah Setu Banda, apa Yayi Anoman? Mara kowe enggal tata-tata menyang jroning segara. Nadyan sira gajah bisa nglangi yen to siadi Werkudara ora kena lak penggak sewanci-wanci nyemplung padawana gegermu sajake nyemplunge nyang alor apa ngidul miturut wawasaning batinmu menyang endi kok sajake nering ngidul jujuken segara kidul oh iya njaluk pamit andem gawe tunggokna pertapan tak petukne Yayi Werkudara Adikku, Dimas Bratasena. Wah, iki Kakang Anoman, Yayi bayi penutup, ya pun Kakang ing Kendali Sada. Ana wigati apa? Metokake nggon lumaku. Yayi Bratasena arep nyandi. Yen pancen kowe pendhita sing awas mesti ngerti kareping Bratasena. Nadyan kuwi rewanda nanging kuwi pendhita nek pancen kowe ora awas ora ngerti gerjeting atiku padha karo kethek alasan kethek lumrah. Lah, iki wis rada pahit yen tak rasakake. Ning wis ora dadi apa wong sedulurku pancen mengkono watake. Werkudara. Pun Kakang Sajati ngerti. Siadi banget ngene konjem marang Bekawan Durna wektu iki siadi kaparentah golek tirta pawitra diya banyu perwita suci. Dituduhake mapane ana jroning segara.
Yayi mara saringen kang Permati. Si Adi kuwi apa wis bener megur Begawan Durna. Monggo nyatane si Adi karo pun Kakang Tunggal Bayu. Padha siswane pun Bathara Bayu. Gene ya kok si Adi banjur duwe sloga kang mengkono banjur konjem marang Begawan Durna. Ngelingono lamun Begawan Durna iku tinumpakan dening pakartining para Kurawa. Aku ora kepengin ngrungokke wong ndongeng. Aku iki bakal nuruti karep dasare aku wis sumaguh. Olo-olo aku iki satriya, moh yen nglincati kesaguhan. Mongko kesaguhan aku wis disekseni wong sak pendopo Ngastina. Yen to nganti aku ora mangkat mentah seming akeh tumrap menyang Bratasena. Pancen wis dijarak Dimas laku ning dono kang mengkono iku. Pancen wis dirembuk sadurunge para kula karo Begawan Durna. Perkara wong arep mitenah aku tumuju menyang kahalan aku ora apa-apa. Marga aku duwe kapitayan ora ana guru ngloro pangki murid. Yayi, yen to nganti si Adi bakal nyemplung menyang segara. Padha karo kowe nganyu tuwuh. Ora ana manungsa kok yen pancen padhang pikire kok bakal nganyu tuwuh. Yen nganti mati kepiye Yayi? Pati kuwi ora galak kaya macan. Mula Kakang ana manaja ngridu marang sing dadi karepku. Kowe enggal semingkira nek nganti ora semingkira tabrak dine. Sampun dumugi tepining segara kidul Raden Werkudara. Kadya kanggek lampahing Sang Bima Sena labet ing mangkiyana pralambang kaya-kaya ngemutaken dhateng Sang Bima. Ana rijamuni sisih kidul kulon. Kaya sumsasmita marang sidaning Sang Bima Sena. Peksi-peksi kang saba bengi samya bubar saking pencokane. Ya miber ana sak nginggiling Sang Bima. Komangken wijiling pangandika Sang Werkudara. Wah. Kaya mengkene jembaring segara semene gedene ngalun nganti sak gerdu sak omah. Nanging wis dadi antep ing atiku yen nganti aku ora hamyur mendah nistaning uripku. Babu Kunti aku njaluk pangestumu. Barep kakangku aku njaluk pangestumu. Lamprong kembar aku njaluk pamujimu. Kawula sanegara Ngamarta aku njaluk pangapura sakabeh putanku. Babu Kunti aku njaluk pangapura jroning aku nderekke Babu Kunti ana praja. Ana luputku hapuranen Babu Kunti. Barep kakangku sakabeng desaku leburan aku njaluk ngapura karo barep kakangku. Kembar jlamprong aku njaluk ngapura sakabeng dosaku. Pandhu bapakku ayamana uripku. Pandhu bapakku latana lelakonku. Kakekku abiyasa njaluk pangestu aku arep pambyur segara. Kanan sama pecah cancut merkut manjing samutrana iwadreng wirakanya lekawa banyu sumaput wontes meleke ngangganira sumingep nampeki miket jangga kang warih katonaka kumambang cancut taliwonta Sang Bima ambil jroning samudra tinampa dening gegering Gajah Setubanda.